Kebelut. Monggo Mas Rohim enggal nyaket kuwi mawon. Kula wau kados dereng nyedhek mriki lho. Nggih. Lamun weruh sliramu batin iki anane tansah rengu rasa tresno kang tak endem sarwa mikir ati rapi so jenjem kaya ra bisa ngucati saben wanci tansah anggodo ati rasa ungkasane teman lara tresno najan ado yen kadulu nanging caket sajroning atiku nggonku nandang tresno iki wis kinodrat sadermi lampahi sapa ngandung datanowa atiku wis kapelut sae bunga rasaku lamun bisa kecaketan sliramu kalamun karo sliramu batin iki anane tansahmu rasa tresno kang tak endem sarwa mikir ati rapi kaya rapi saben wanci tansah anggodo nanging aku wedi bloko pungkasane teman lara tresno najan ado yen kadulu nanging caket sajroning atiku nandang tresno iki wis kinodrat sadermi lampahi sawah
sumirat kuning sumunar suryawan sore ing terminal kaya nguntapake budalku karo kowe menyang Banyuwangi Gremet-gremet miyak dalan bis harapan baru mlaku alon-alon gombrang kening swara mesin saya kebrungu banter ngajak rekata ing pundakmu aku senden atis titis rasane tiang ing sadalan kowe mong elus rambutku alas pareten kumitir minangka seksine lakonku lan kowe anete rasa tresnamu saya krasa nalika kearas pipimu monggo Pak Serin Suramadu kantor panjenengan. Nyang Suramadu sidane neng prawan tuwa. Ora apa-apa prawan tuwa sik prawan ya jodoh. Nggih Pak Sren nggih. Sing penting gelem gak nandur telo.
tutu sana tutu kadang yen mate aku melu kelangan kaya abang sembrawang gawe bimbang apa gelem tak jak urip bebarengan kula niki prantuwa umur kula 35 napa mboten kaduwong keton mburi saking gunung kula anake wong tani Padhan sira wong gunung enang-eno aku gelem bocah bareng matun nadyan sira wis dadi prawan tuwa aku gelem matun nandur telo Boten nyana, boten ngira prawan tuwa dilamar jejaka kula maling nggih Kang Mas ampun cidra kula benjang pun ngantos disia-sia yo Mbak Melis ya Pak video syuting Mas Gunawan Wibisono Pangkal Blumbang Sawo Ponorogo Wes kaloka saindenge Nuswantara ya pasoting Blumbang Sawo Ponorogo wes samapta enggal dapasena Mas Gunawan iku kang dadi pangarsa anglayani cita foto lan undangan video setting editing kang wis kondang kartu nama uga foto panggilan ya pas setting iku kang dadi langganan Surya Laras ya pas Sandi Media Say. Mahaswara Audio Wenak Mas ya pas Sandi Media ingkang badhe mboyok langan beksa tanggalipun 28 Agustus ramaikan yo wes kaloka saindange Nuswantara ya pasoting Blumbang Sawo Ponorogo wes samapta enggal dapasena Mas Gunawan iku kadadi pangarsa anglayani cetak foto ganjatan nak video setting editing kang wis kondang kartu nama uga foto panggilan ya pas syuting iku kang dadi langganan ya pas syuting terima kasih Pak Yateni
Aja ndorong sik.